Ono kawan sing tugas abot iku mboten Semar. Lah sapa? Bagong. Kok iso? Lho Bagong riwariwi Surabaya Tulungagung, Kediri Malang, nggawa penumpang ben bino ora tau sambat. Rena keprondasmu kowe. Kok jenengan nesu niku Kuwi pripun? bis. Lah jenenge bis napa? Bagong. Apa eneng bis Semar? Kok ngeyel Mas Wiratmoyo. diajeng srune. Kang Mas Wiratmoyo. Ngene lho, kentongane ngene iki. Oke, Pak. Karo ambuku. Apa aku kurang wangi? Ngomong ngodo diajeng. Upama besok diajeng. Sandik TB sugeng dalu. Wilujeng dalu bocangik Bulimbo. Nggih, kok niki gentos pasangan melih. Nggih. Mesti urusane dhuwit mesti biasane ngene. Mboten. Nggih. Wong niki kan spesial. Wah, spesial. Ing panjenengan ingkang asta kula padoske rencang ingkang anyar gres. Ingkang tasih murah. Oh, ini jenenge politik nggak boleh seperti itu. Mboten, mboten. Nyambut gaene bareng yo didum padha. Nggih. Leres jenengan, wong kula teng mriki nggih boten pados dhuwit. Lah napa? Nggih, apa artinya uang kalau kita tidak pegang? Wah iya. Gayamu cicilan BRI bojomu nangis rasa bayar kok ning Sorry bro, bojoku wis ra duwe BRI. Lah apa? Saiki melok mekar. Malah nemen. Kok sombong ya. Derek tepang Gladiwano. Nggih, Gladiwano, nyuwun pangapunten salam Bang Swastiastu namo budaya salam kebajikan rahayu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Riyen enten Cak Slendro, Nggih. Cak Slentem. Leres. Pelok nggih enten. Heeh. Lah jenengan napa? Lokdru. Mboten. Lah napa? Dados tiang-tiang ingkang sampun sukses menika kula ingkang ganduli. Dados kula diparingi jimat asma Gandul. Oh, Cak kula Gandul. Gandul. Nggih. Asma kinarya japa. Tegese. Niki saking bapak kali ibu Gandul menika wonten werdinipun. Nyuwun Werdine? pangapunten. Gandul gan kuwi ganteng. Dul. Ndul kuwi peduli. Dados kula teng mriki dikanthi kalian Mas Andi TB peduli dengan seni dan budaya. Karena seni dan budaya itu adalah suatu jati diri bangsa. Tepuk Tinggalan tangan, para Elo. leluhur. Iya, Oke. nggih. Orang bijak sudah mengatakan barang siapa yang meninggalkan dengan jati diri akan mudah terpecah belah dan juga dijajah oleh negara lain. Wah, betul. Tepuk tangan untuk Pak Hadi Setiawan. Matur sembah nuwun. Piye Mas, pinter omongane sik 50 lho Mas, sumpah. Nggih, iya. Nek yo didandani sing apik. Nggih, Pak Hadi niki lho ngagem blangkon Yogjan. Lho,
Jatmiko luwes kaya mengkono. Bagus. Lah jenengan kula tak gandul pripun? bareng gawe blangkon kaya nyunggi takir malah ora. Benten no. Nggih. Gandul kuwi apa? Gan kuwi ganteng. Ganteng, Dul kuwi peduli. Beten kali niki. Kula nembe ngertos nek singkatane Andi TB. TB. Jenengan pun paham? Dereng. Lah niki TBT kali B. T menika telek. B menika bebek. Dadine Andi telek bebek nggih niki. Nggih. Kowe ning kene magang lho. Waduh. Aku nek modhono kono ya kalah neh Kowe no kok aku. bengi iki lancang men ngelokno juraganmu telek bebek, mati uripmu iki karek ning aku. Oh, enggak bisu. Ah bisa. Nek apik ya terus, nek elek aku balik karo sing lawas. Sing lawas wis dijak komet. Iya. Main ning gone ingkang Kakang Mas. Nggih. Medyan wilujeng dalu Mas Cahyo. Sing dalu. Alhamdulillah saged sowan teng gene Desa Lamong, Leres. Kecamatan Badas, Kabupaten Kediri. Kula teng mriki pun apal kalih piantun mriki. Asring tindak mriki. Sering Nggih. kula nek menawi teng Kediri niku manggi rencang kula. Sinten? Lho. Kades lek apa? Lamong niki rencang kula. Masya Allah. Kanca Facebook Pak Harimau niku. Pak Haryono. Lah nggih Pak Haryono sing gagah kaya harimau. Nggih. Wah niku jadi kades pun 3 periode. Hebat. Kula niku nganti apal teng mriki niku sing dadi carike niku putranipun piyambak Bu Fisti. Oh, kok apal banget. Apal sing dadi modene niku Carik Muji. Dukun pijete Carik Muji, modene Sugeng. Apal kula ni. Tempat rekreasine Banana 1000. Apa kuwi? Gang Sewu. Wah iya. Ngono yang dadak dicekak. Ngono dadak di Inggris nih Ben sampean. terkenal. Ora sampean karo Pak Lurah kok ketoke akrab no ada hubungan famili apa piye? Niku termasuk kula kalih Pak Haryono niku beda bapak. Itu bapak. Tapi liya ibu. Tunggal mbah aja-aja. Mboten. Tunggal Nabi Adam. Wah iya. Kula niku matur sembah nuwun. Wah kula wau mampir teng kene dandan teng Polindes. Wah luar biasa bangunane apik, lampune padang, jadi ngirang banyune belas. Lho mau kula ngurupke dhewe kok ngerti saklare teng pundi ngoten. Lho kula pipis teng mriku golek banyu ora ana terus kula betobat. Lara apa kok nggo obat? Lho obat abetke niku lho Mas. Waduh ya ampun. Wah, matur sembah nuwun panggih kalih pepunden kula Pak Hadi Setiawan. Nggih. Wah, niki kalih kula niki kados bapak anak. Nggih ta. Kula niku nek teng pundi-pundi niku panggih Pak Hadi niku masyaallah. Zaman Covid kula niku panggih teng kene anu Pak semampir. Tangklete Pak Hadi lho Mas Andi badhe tanggapan to? Mboten Pak, sepi. Langsung kok dompet ngetokno dhuwit seret 300.000 Pak. Diparing ning jenengan. Paringke kula matur sembah nuwun Pak Hadi. Dermawan berarti. Nggih, kala wingi panggih teng Pare. Nggih. Lah kok Mas Andi badhe tanggapan to? Mboten Pak, tasih sepi, langsung ngetokno dompet seret 200.000 diparingke bocange. Nggih, 500 pisan. Wah, piantun kok blatere kaya ngono. Terus petok neh ora? Niki mau Panggih malih Nggih. teng alun-alun Kediri. Nah, Mas Andi, nggih Pak Hadi badhe tanggapan to? Nggih Pak niki pun wayahe rame. Lah kok ning ngono dhuwitku 500 balekno dhisik. Kok lah tibane titip ta. ngarutang apal karo daerah Lamong kowe. Apal? Oh, Lamong itu sebuah desa yang terdiri dari 2 dusun. Aja sembrono lho. Tenan. 2 dusun apa ae? Dusun Lamong kare dusun Lamiran. Iya. Nah, RT-ne 10. RW-ne 10, RT-ne 23, jumlah penduduknya 6.449, rondone 574 lho. Apal sing kok apalne nggon rondo barang lho ora nggih. Mergo survei Pak teng mriki. Sampeyan Survei ya, dagelan survei. apa sensus penduduk iso kaya ngono. Nggih ngapalne sithik-sithik. Lah, nek Pelestarian survei seni budaya Leres. temanya. Leres. Nek tapi nek karo rondo iki ya aja disia-sia. Ora guyon nek Mas. Wong jeneng rondo iki wis ra duwe sapa-sapa. Heeh. Atine aja digek gelo. Apa maneh mok gek kuciwa nek kirane kowe wis ra tresno mbok dititipno ning balai desa. Ben dipangan kami tuwa. Alah lah iya. Kami tone Paksa aku weto wis diuber. papunten. Papunten nggih Macange Bu Nggih, Limbo. Wah saestu lho kados kesugrukan Gunung Sari Kaluberan Segoro Madu kula panggih jenengan. Katane sastrane luar Matur biasa. sembah nuwun Kicah Yokuntadi Nggih. kang sampun kondang sampun viral. Nggih. Mapan wonten ing
dusun Desa Lamong. Lamong niki kula enten pantun. Pantunnya pripun? Kagem warga masyarakat Lamong lan sedayanipun. Mesti ini penuh dengan doa loh. Insya Allah berkah barokah. Nggih. Tuku lontong wadahi tampah. Cakep. Mugi-mugi wong Lamong pinaringan barokah Allahumma. Nggih. Alhamdulillah. Tuku lontong lalapane krai. Muga-muga wong Lamong kathah rezeki Allahumma. Amin. Masya Pisang kas. Allah. Biji kas. Tuku lontong jangane semur. Muga-muga wong Lamong kabeh panjang umur Allahumma. Amin. Masya Selanjutnya Allah. Cak TB aja kalah. Istimewa. Pantunnya kayak apa? Seniman ki harus dikelihatkan seni dan budayanya berkata-kata. Parikan lo isone tuku lontong. Ketok nek arep ndongakno Lamong to. Ngepas Sing kreatif. Tuku kendi dicampur genteng. Cakep. Pak Adi kula rokoke dereng. Iki senengane kok mirang-mirang ning wong iki lho iki. Lho Ketawa. Lah nyapa mirang timbangane kowe? Apa? Lah kowe iku mau nyemoni kowe. Kok nyemoni piye? Kowe mau parikan ndongakno gawe Warga desa Lamong nganggo pantun. piye? Tuku lontong lalapan kerai. Artine Wong Lamong kathah rezeki. ndongakno gawe Pantun. ngaten niki leres napa klentu bocah? Ya bener. Benere kondi? Lho ndongakne piyai kene. Kita tanda cinta kita kepada warga masyarakat Lamong adalah saling mendoakan. Nah, kuwi. gudange pantun nggih menika Nggih. Bapak Ki Cahya Kuntadi nggih Mas Yoyo. Nek jenengan dos pundi, Mas? Napa? Pantunipun kagem wong Numpak Lamong. andong dinane jemuah. Pak Andong. Artine Artine kabeh piyai Lamong tansah pinaringan berkah barokah. Amin. Apik nggo pantun, B. ngaten niki bener. Bener. Jenengan nate pirsa kiai alim ulama ustad kok dawuh kowe nek ndonga gawe pantun. Nate pirengaken mboten? Ora. Lah kok sampean benerno ndonga gawe pantun? Nek sampean ndonga gawe pantun, malaikat nyatete bingung. Kok bingung? Lah nyuwun sewu saiki apa nek gawe pantun imam ning masjid apa ora bingung? Kok iso? Mimpin salat Allahu Akbar. Budal sekolah mangan es krim Bismillahirrohmanirrohim. Main dadu tengah alas full audu biro binas iki salat bare jam piro Donga menika sing prasaja kemawon bloko suta apa anane penonton paham malaikat nyatet ora bingung. Oh, dadine rasa perlu pantun. Donga nggih pantun. Yen sampeyan piye dongane yen ra pantun? Duh, dongakno niku nggih sing bloko mawon mugi-mugi sedaya warga Lamong tansah pinaringan bagas kewarasan, seger waras adoh saka bilai, cedak rejeki, ayem tentrem, slamet donya lan akhirat. Ngono kuwi wis cukup. Lah terus tambahi piye? Lah generasi penerusnya terus piye cutel. Ya muga-muga padha duwe anak sing lanang soleh, sing putri solehah Allahumma. Amin. Kuwi nek sing ndek anak dan Iya, sing no. ndek anak. Lah ya berusaha. Ya berusaha wong kowe ora ngerti resepe lho. Lho ora duwe anak resepe ya berusaha no Nyuwun tirakat sewu, lho. Mas. Nggih. Iya, Pak. Niki enten hubungannya kali kebudayaan. Budaya kan macem-macem to, Mas. Leres. Kula niku nate pikantuk resep saking Mbah. Carane duwe anak niku kula pun ngertos. Nah, iki aku perlu sinau lek iki. Piye Nah, piye piye. niku wonten dua cara nyuwun sewu Pak Adi. Kalau mau punya anak itu harus pakai dua cara. Yang pertama satu lewat medis, yang kedua lewat alternatif. Terus? Lah nek medis, Karo alternatif. nek medis piye? Medis niku periksa ke dokter kandungan, dokter spesialis yang mempunyai titel SPOG. Apa kuwi? Spesialis ogo-ogo. Lah yo. Aku ora ngerti obat takoni. Lah wong kene ya padha Dokter spesialis, Mas. Kandungan. Nggih, mangke diparingi penguat janin dan juga penguat kandungan insya Allah iso melekat iso dang meteng. Kuwi nek secara medis. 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 Lek alternatif. Alternatif niku diurut, Mas. Diurut piye? Diurut niku maksudnya Oh nganu dipijet. diurut atau dipijet iki lho. Umpama nyuwun Diurut sewu. ning ngono lho. Niki asmanipun sinten? Birgita. Mbak Birgita niki wis nikah 5 tahun 10 tahun kok urung duwe anak akhirnya gawe jalur alternatif. Niki diurut. Carane ngurut. Di nganu diglonyori nggo minyak. Ora. Digere. Diurut ku maksudnya malam pertama karo bojone, kedua kowe, ketiga aku, keempat Mas Cahyo, kelima Pak Hadi terus Pak Haryono. Mesti duwe anak Mas niku.
Sumpah lho. Gah aku lek nomor 4 gah aku. Wah jenengan malah bisa ngarep kok. Kowe iki nek omongan senengane sembrono celometan, iki seni budaya sebagai tolak ukur tuntunan. Tontonan yo iso dadi tuntunan lagi ngoten to Mak Canggih Blimbung. Dadi nek omongan iki ora kena saru-saru. Apa maneh sampean di hadapan para lenggah piantun agung, para piyai agung yang istimewa, mulai saking tingkat provinsi nganti tekan daerah desa. Wah, Dinas Kebudayaan ingkang makili Bu Leslie Bu Citra Leslie tesih Pertiwi. lenggah nggih. Bu Leslie tesih lenggah. Wah, Bu Leslie Pak Hadi lho menika piantunipun. titele wae esos. Apa? Sarjana sosial. Wah, kados bojo kula, Bu. Lho, bojone yang titel. Bojo kula elek-elek niku titele nggih SPD MMD. Wah, sarjana pendidikan. Sing ngomong sapa? Lah Master Manajemen. SPD MMD kok sarjana pendidikan. Apa? SPD MMD niku sekolah pedodel mergo meteng dhisik. Cukup pacaran 2 tahun terus meteng. Rak nek nggih contoh babar Mboten nggih, belas. contoh nggih nggih. Nggih contohi Pak Hadi lho. Nyapa? Pak Hadi Setiawan iki lho. Nyapa? Loh, pemimpin yang sangat luar biasa. Wakil rakyat. Wakil rakyat yang merakyat. Betul. Manggone ning nggone provinsi. Niki alhamdulillah iso ngei contoh ning nggone wargane contone Bapak Haryono pinangka Bapak Lurah sing biyen ra tau wayangan, hari ini wayangan. Tepuk tangan untuk Desa Lamong. Loh, iki ya mergo pemimpinnya yang tegas, yang bijaksana. Tan bedane kados panjenengane. Nggih. Nyapa? Ki Cahyo Kuntadi. Ngopo? Iki ya pemimpin pada pagelaran malam ini kabeh iki didorong saking doa orang tua dan dukungan seorang istri. Betul. Lah nyapa lho kok ngapik-ngapik maca ya wis ngerti nek Mas itu kene dadi dalang aku wis ngerti. Lho lah iya. Lah ngopo? Lho hebat lho Pak Dalang pemimpin ki abot lho. Dalang kok abot iki sing ngomong sapa? Mimpin para yoga sinden, tukang son, tukang terop kabeh. Iki pimpinane Pak Cahyo. Nyuwun sewu. Mangke ngoten to nggih? Nggih no. Nyuwun sewu Pak, kula tak tanglet dalang niku abot napa enteng? Abot. Lah nek abot nyapa ben bengi tanggapan. Loh, Iya to Jaki. Nek Kula abot menika- niku diselehno nek enteng digawa. ora ngono. Kula niku lak dadi kanugrahan saking Gusti ngantipun paringaken dumateng kula menika lak Nggih. iso ndalang. Betul. Kula syukuri. Nggih. Akhire nggih mayang niku abot kaya ngapa, waton iso gawe bungae tiyang kathah niku tegese dadi pahala. Abote nggen pundi? Loh, wiwit saka pucuk rambut nganti jempol sikil nyambut gawe sewengi. Lah remangsane yoga niki mboten nyambut gawe. Yoga niki nggih nyambut gawe, Pak. Ning enek sing kurang. Napa? Mripate padha nyambut gawe ya, yoga Nggih. kali dalang. Nggih. Kupinge ngrungokne. Nggih. Lambe penggirong kaya sing kaya kuwi kan enek ya. Nyuwara, nggih. Nyuwara gitu. Terus Ning yen pengrawit kakinya diam, yen dalang tukang jaipong niku sikile nggih obah, Pak. Nek ora dipenyet muni iso bam bam bam, ora iso bem bem bem. Oh, Abote iya. nggih pundi? Jenengan dugi mriki nggawa debok ora? ora. Lah nggih enteng. Wong teko rene ra usung-usung debok karek dok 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 dok. Oh, 90 yuta. Dok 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 dok. Oh, 100 yuta. Abot apa enteng? Ya abot tetepan mergo aku nggawa cerita. Aku ki sutradara atau pimpinan pertunjukan. Dadi sukses utawa orane wong sak panggung gumantung dalange. Gawe cerita. Apal mboten? Apal. Enteng apal kok. Nek ra apal kuwi abot. Urung lek menyampaikan wejangan-wejangan Napa? petuah-petuah umpamane satriya Nggih. sing apik iku kudu sepi pamrih rame gawe Nggih. seneng tetulung marang pepadaning urip men uripmu piguna tumrape nusa lan bangsa gawe kata-kata ngono kudu apal Kudu apal. kudu apal Dibayar mboten? dibayar Ya enteng dibayar to, Pak. Nek ora dibayar kuwi abot. kuwi jenenge jer basuki mawa beya Maksude tegese kelakone Panjangka kudu mawa pangorbanan gandeng aku wis rekoso imbalan kebijaksanaan yang terbaik oleh Bapak Hadi Setiawan akhirnya aku didhawuhi mayang menghibur masyarakat Lamong judule napa niki wayangan? no Judule lagu. Wahyu Katentreman Jenengan iso nglakokne mboten? ya iso Enteng niku, Pak. Kok ngeyel niku lho. Pamunten, Jenengan iso nglakokne. Mas Yoyo, pamunten. Nek ra iso nglakokne bingung niku nembe abot. Sik ning Wahyu Katentreman iki versine akeh bicarane men iso beda-beda ngono Saged kuwi mboten jenengan? iki lakon iki beda karo sing wis-wis Saged napa mboten? ya genah iso tanggung jawabku Ayo enteng. Sampai kok ngeyel to, Pak. sekedap
Kula belani niki. Ndik Andi, Dalem. kowe tau ngemut mercon bledhos ning cangkemmu. Nesu jenengan iki. Lah sampean nyepelekake gaweane dalang Mboten nyepelekne, Pak. Kowe arep bela apa? Engko sik to. Kowe iki lho ning ngene iki lho melok sapa? Melu sapa piye? Kok ora mikir, ora sadar diri lho. Sadar diri. Omamu Tuban. Heeh. Aku mbloro mok bel, mok kenake Mas Yoyo. Heeh. Kowe teko kene iki lumantar Mas Yoyo, Pak Dalang. Wis ngerti. Mati urip iki tergantung karo Pak Yoyo. Mok wirang-wirangke, mok isen-isenke. Kok iso mati urip tergantung Mas Yoyo? Lho, sing nyekel bayarane sapa? Sing nyekel bayarane kene. Pak Yoyo lah yo, ngene nganti Pak Yoyo gelo kowe ora dibayar. Kene mek nyekel tok sing bayar iku Dinas Pariwisata Kebudayaan karo Pak Hadi. Ning diliwatne aku. Lah nggih cara tuku mobil jenengan niku makelar. Aduh, Kok sing ngeyel Angkrik. Nggih napa mboten nyuwun sewu? ora beda karo makelar beda. Loh, nyuwun sewu. Piye? Sing ngebel kula kan jenengan. Aku. Mas tanggal 22 wayangan ning gone Lamong Badas Kediri. Bener. Saged napa mboten aku tak. Saged sing ngebel jenengan. Nggih. Sing bayari sinten? Sing bayari ya panitia ning liwat aku. Lah nggih jenengan liwat hitungane sampean ki Bang Mekar mung diliwati tok. Sem. Lho kok Lambene syukur jeblak aku ora trimo lek carane ngono kuwi. Ora trimo kula dereng menehi kok. Oh, sik to. Kowe tak kandhani sebenarnya ya, Nggih. sebenarnya panitia EO itu telepon ke saya. Betul. Utusan saka Pak Hadi. Nggih. Pak Dalang komplit sak dagelane mangke pelawake sinten kula nderekke mawon. Leres. Lajeng kula usulke Nggih. dagelane Cak Andi TB. Lah upamane sing tak usulke dudu sampeyan, bengi iki sampeyan merongos ning omah. Ora mungkin. Lho kok ora mungkin? Mergo bengi iki sing nganggur karek aku tok. Liyane tetanggapan gelem ra gelem ya aku karenan. Sampeyan raso milih. Iya lek kuwi bener pancen. Arep pilih komet wis karo Mas Kangko. Iya. Jok kluthuk wis karo Pak Minto. Tak percil no. Lah percil tanggapan tenggene Pak Eko. Karek sisone sapa? Mondol. Heeh. Mondol karo Yudo. Oh iya. Sampeyan gelem ra gelem pilihane namung kula nggih napa mboten? Iya. Nah, ngono. Mula gandeng kowe tak pilih, ayo kita chemistry. Lah. Bersatu. Aja saling merendahkan martabat. Contohlah Bapak Hadi Setiawan. Piye? Nek kula ibaratke panjenengan iku dadi pamong. Pemimpin. Pamong. Lah iya. Perwakilan rakyat itu wakili rakyat bukan pemimpin tapi pamong teng kebudayaan. Nyuwun sewu kados Semar. Semar niku lak pamong to. Ora mung mamongi mimpin kawula cilik tapi juga pamonge para satriya Pandhawa. Pak Hadi nggih ngaten. Bukan hanya menyerap aspirasi masyarakat tapi juga mengawasi jalannya roda pemerintahan. Leres napa mboten? Leres. Saniki kula takon. Pripun? Punakawan ngertos mboten? Yo ngerti aku dalang. Sinten mawon? Semar Gareng Piturut Bagong. Punakawan sing tugase abot dhewe sapa? Semar. Lho kok saged? Lah bapake mimpin dhek, mimpin anak-anake, mimpin wargane uga ngayomi karo para Pandhawa. Aduh, bener lho, Bewi. Bengi iki Pak Hadi salah. Piye to? Nyuwun sewu Punakawan ngertos? Ngerti. Sing tugase abot dhewe sinten? Semar. Kok iso? Lah kuwi bapake Gareng Piturut Bagong nuturi karo anak-anake lan uga nuturi karo para Pandhawa. Aduh, aku isin karo Mbah Suklon Suwondo aku nek ngene carane iki. Aduh, jatuh martabatku. Kowe aja nyandak-nyandak bapakku ngopo teko bapakku barang. Semar ki abot lho. Ilmune jenengan aduh kurang jangkep oleh nyerep ingkang rama. Sampeyan ora ngerti wayang, lakon sing akeh magepan karo Punakawan, mesti Semar mbangun kayangan, Semar boyong, Nggih. Semar mbangun jiwa. Biyen erane Pak Harto, Semar mbabar jati diri. Selalu Semar Bangun niku abot. abot. Punakawan sing tugase abot niku mboten Semar. Lah sapa? Bagong. Kok iso? Lho Bagong riwariwi Surabaya Tulungagung, Kediri Malang, nggawa penumpang ben bino ora tau sambat. Rena keprondasmu kowe. Loh, kok jenengan nesu niku Kuwi pripun? to? bis. Lah jenenge bis napa? Bagong. Apa eneng bis Semar? Kok ngeyel niku lho mesti. Bacok sisa lho. Abot Bagong niku. Dalang kok padake kaya bis iki lho. Ning Punakawan sing sugih dhewe sapa? Punakawan sing sugih dhewe Prabu Puntadewa. Punakawan. Punakawan. Iki Semar Petro Bagong Gareng. Nggih anu to, Gareng. Gareng anak mbarep mesti sugih. Ora iso. Ya sing sugih si dhewe sinten? Semar. Lah kok saged? Duwe toko Mas Semar nang ndi ora ya. Wayang sing gone omahe ra tau sepi sinten? Semar. Alah Semar iku sosok ana sepine. Kresna. Alah Kresna sosok tinggal arisan dereng sepi. Ora ngerti to? Ora ngerti. Wayang sing omahe rame dhewe niku Baladewa. Kok iso? Oh Baladewa sakniki barange ayu-ayu kabeh, Pak. Cah cilik-cilik wah tenan rame lampune kelip-kelip.
Lambemu menengo. Pak Haji biasanya kalih mboten percaya kalih kula teng. Iki omongan kok iso sak kowenake dhewe lho. Bolo dewa rawame Pak Trans saiki Pak. Banana wantosene kalah Pak. Kuwi ra kok koyo Lho, nek mboten percaya jenengan tanglet iki lho. sapa? Lho, niki nek wah piye to? Lusi Brahman. Lusi Brahman niku pegawai negeri, Bener. sosone bengi tanggapan. Tapi nek mboten mayang, niki tenggene Baladewa, Pak. Usaha. Kowe aja menghina lho kowe. Saes. Fitnah lho kowe. Wira swasta, Pak. Ngopo? Bakulan es. Kok es? Es mari Mas. Piye no wi? Dadi nek ana wong lanang liwat, mari Mas. Mari Mas karo jas jus. Sik, jumeneng Mbak Lucy, sampean kudune seorang wanita harus bisa memperjuangkan emansipasi wanita. Coba kaya apa? Ayo. Duduk, duduk. Ndereke Pak Cahyo. Wilujeng dalu Bapak Dalang Ki Cahyo Kuntadi. Sugeng dalu Mbak Lucy. Alhamdulillah langgih pinaringan sehat to ya. Pangestu panjenengan tansah pinaringan sehat walafiat. Alhamdulillah lantaran panjenengan kula saged sowan wonten riki matur sembah nuwun rezekinipun. Sing sae jenengan niku matur nuwun kalih kula. Aja kaya wingking jenengan pas sing kaya gemuk niku. Oh, sinten to? Andi Tebet. Ngelokne jenengan mari Mas ngono mau. Luwak niki ta? Luwak. Kok luwak piye to? Lah kok mboten luwake pripun wong lintune putih-putih kek raine kaya gemuk. Ireng yo ben. Penting gak pinter. Nyuwun pangapunten sing rawuh menika. Wah. Menika para pimpinan-pimpinan daerah yang luar biasa. Ingkang saged menyatu dengan masyarakat. Kagem contoh menika Bapak Hadi Setiawan. Bapak Hadi Setiawan piyayine sampun karismatik. Manunggaling kawula piyayine sabar manunggale kawula Gusti. Saged kagem dados contoh masyarakat. Alhamdulillah, syukur. Klebet Pak Lurah Lamong nggih mekaten. Klebet Pak Lurah Lamong, Ibu Kepala Bidang Kebudayaan Pariwisata inggih rawuh keluarga besar Dinas Pariwisata Provinsi Jawa Timur, Dinas Pariwisata Kabupaten Kediri khususipun Bapak. Raiku ditabrak bis bagong. Nyuwun pangapunten leres atur panjenengan menika. Kula wau kok selenting-selenting kok mireng mboten tek penak ten kuping napa? Kula ngendikane napa wau gremo. Jenengan teng Baladewa ngoten. Jare jenengane teng mriku senengane parian kian. Tanjung Perak kapale kobong. Tanjung Perak kapale kobong. Monggo pinarak kamare kosong ngoten niku. Terus aku liwat karo jawab. Nggih. Tuku duku kaketan lengo. Mangke kula mriku kali Pak Haryono. Pak Lurah bareng kok jake lho kok. Pak Lurah kira tau survei. Nggih. Mboten kami guyon, kula niku ngertos elek-elek ngaten iki ditelebat lho Mas. Kok elek-elek piyayine cantik kok elek-elek. Nggih, cara ibarate Kok kaya rupamu bagus-bagus cara nek cerita Kediri sing kondang niku Panji Asmara Bangun kalian Dewi Sekar Gadung Indonesia. Sekar Taji. Nggih. Nggih, titele Lucy Brahman SH. Sarjana hukum. Boten son horeg. Iya ngebungi gundulmu kuwi. Apa kowe? Nesu. Sampai aku ning kene iku teko iku aja nesu. Lah ket mau pirang boro ki ngalembono lho. Aja kaya ngono kuwi. Sindene kicah ya Kuntadu. Kuwi dalang kondang Kuntadi. Lho, ngerti rupamu malih arep muni Pak Kuntadi klir Kutandu. Gila. Mas, Apa? Kuntadi ambune ngene iki to. Ora enak Kuntadine. Kowe karma sing kok tampa kok. Sik to jane wis arep Lah nyenyek yo le, nyenyek nyun sewu. Lho, lho wangi to? Ambune apa? Ya, ambune anu to iwak pitik aku arep mangan iwak pitik ya. Iya, iki lho wangi awakmu lho. Lho, wangi to? Oh, iya. Mambu. Sinden saiki ki ora enek sing mambu. Kabeh kuwi perawatan. Sinden kuwi ya arep raup kuwi lho nggih cuci muka facial kuwi lho gawe krem sing larang. Alah gawe krim karo bojoku ya ora ana apa-apane.
kowe lagi skincare nyuwun sewu elek-elek bojoku nek kemu iki gawe banyu aqua. Teng gleleng men. Loh, saya itu menjaga kebersihan, Pak. Nek adus iku ndamel Sprite. Raupe mawon Fanta. Cawi niku lho ndamel ale-ale, Pak. Nek pirang-pirang dino bokonge direbung semut. Oh, tapi lewegi, Pak. Ora percaya, Bu Kesi. Benjing ndamel ale-ale iki. Mas Cahyo mesti seneng Mas. Lewegi, Mas. Ora sudi. Sembrono iki lho. Lah ndamel napa? Ora banyu biasa ora. Lah, biar rasanya ra ono. Wis sabar dino disepele gak apa-apa bulusi. Sampeyan jare abape mambu, aku duwe cara ben abape ra mambu. Ora enek apa? Dinget. Ora ono. Sinden kuwi sing mambu kabeh cis ambune lenga wangi. Masamu sinden lagi gebres metu mutiara. Ora ngerti kowe keringete sinden iki lho. Keringete sinden metu ali-ali. Bloboke mawon tape lho, Pak. Gebres kok metu mutiara iki dadi apa? Lho, sinden masa kini kok. Apa ya kebakcut to keringet kok minyak wangi. Mbok disesuaikan contohlah Bu sinten ku? Yo, sapa? Aja Bu ditutuhi. Citra Pertiwi. Bu Leslie, Bu Leslie Asma Kinarwa Japa. Leslie, Les niku saking ibu, Li saka bapak. Wis. Aja sampe kleru ngatekne lho. Kok ya ora ngatekno jerekne ning ibu engko. Ora sungkan karo Bu Leslie kok sombonge kaya ngono. Loh, Ibu Leslie loh. Sekarang membuktikan bahwasanya zamannya emansipasi wanita Nah, ya ta? betul. Seorang wanita juga bisa menjadi sosok pimpinan gak kalah mbek wong lanang. Kok mbok padakne mambu. Wah, tangane sak gedang nek namper larat-larat. Wis pelok. Ngono kuwi dengere wong wadon ki ya rasa. Ya ora iso, kok iso tetepan wong wedok kuwi masuk emansipasi wanita, tapi dalam Al-Qur'an seorang wanita itu di derajatnya di bawah laki-laki, manip lelaki itu adalah presiden rumah tangga. Leres mboten, Mas? Heeh, bener. Pinter ya Mas, rupane kaya jen ritek ya iso. Wa in sakartum apa Mas? Niku lho pokoke Lajikan aku balai kapartum ina ada bila sadik. syukur sepenting ku syukur, aja kok maido karo wong lanang. Wong lanang nyambut gawe rino wengi gawe sapa? Wong wedok. Paham apa ora kowe iku? Tapi ya wong lanang ya sing syukur karo wong wadon. Masya wong wadon kuwi gedine sak cakruk. Lek wong wadon kuwi dadi bojomu kudu mbok alembono ngono. Golek sing kuru nyapu rabi golek selemu. Piye to iki? Lah masya aku mbiyen ya kuru. Kuru. Iya potonganmu kok celengan Semar. Kowe ora ngerti Bapak Hadi karo Ibu iku lek pengen golek bintang tamu terseksi sak Jawa Timur ngono ku lho. Yo makane undang Lucy Brahman. Nggih. Ngono. Pak ya sinden bergitai bodine kok gitar Spanyol. Sik kalah langsing karo aku. Lah potonganmu kaya sepeda motor NMAX ngono kok. Apa? Anggere nak terus meke-meke. Wong kok Sik, Mas. Kok sing rukun Nggih. geno to jane kok sok. Nyelani riyen nggih. Nggih. Menika wonten nawala kepada Ki Cahya Kuntadi dipentas. Saya adalah fan berat wayang Purwa khususipun Ki Sukuron Suwondo rumiyin. Nggih, dengan ini saya minta tembang atau gending antara lain Sri Huning, Kembang Kopi Nyidam Sari. Wah, iki. Sik sijing kasisan. Nggih. Nggih, sing maca sampean B. Ki rada ruwet ya tulisane. Nggih. Sugeng dalu Mak Cangik, kula penggemar wayang kulit siapapun dalangnya. Kula badhe nyuwun gendeng Gending. Oh, aksara Jawa niku nek ilang wulune ora iso muni i. Lah kudune. Dikeki wulu. Endi pulune? Masa disubut nek rambut. Bol timbul. Kendang to. Tak lho, kok malah ngeslot. Adake kowe ora. Tak kei wulu sih. Baleni. Kula nyuwun gendeng, alah ceblok tak kei sing akeh ya, Pak. Jawa kono wulu sing akeh. Lani. Kula nyuwun diwut. Kakean. Kula badhe nyuwun gending gubuk asmara sesideman. Oh nggih. Matur suwun saking kula Bung Sam, Pak. Bung Sam. Bung Sam. Nggih. Niki Sing minangkani Mbak Lucy yen gubuk asmara jos dek. saestu. Tenan. Napa? Sangat menjiwai. Anu pau Sri Huning riyen. Niki apa?
Enten Sriuning. Iki enten. kersane rukun anu Mas Yoyo. Pripun? Diketoprake mawon. Oh, siap. Kersane ketinggal rukunipun. Nggih. Ya kowe siap ora wong Tuban lho? Yo siap. Lakone Sriuning ya? Sriuning. Nggih. Oke. Kowe dadi Sriuning. Oh iya. Dadi Sriuninge kowe. Kowe iso apa ora? Halo. Lah kok malah ning kono lho? Lapo? Kowe dadi Wiratmaya. Lho, iso Wiratmaya yo. Lakone apa iki? Sriuning. Dadi Sriuning sapa? Kene. Mau. Lho. Aku ya sudi. Nyapa? Wiratmaya rupane kamu kaya wedhus. Kok gekerne yo. Iki tak toprakne ben rukun chemistry-ne ben pethuk. Manut karo sutradarane, Cak Gandul sutradara. Iya to. Kene Sriuninge, kowe Wiratmaya, tekomu keri kene ben rasan-rasan ben udarasa. Oh ngono. Ning gone Taman Kaputren. Heeh. Pun ngertos? Hah. Ndi? Iya. Nek ngomong rada banter kuwi budek. Sriuning ning gone taman iki udarasa. Udah. Kok udah iki piye ta, Be? Udah rasa. Layak kok bener nek germo. Ngene lho, kowe rasan-rasan ning Taman Kaputren, terus aku teko. Iya. Begitu aku teko terus kowe ngrangkul aku, ngambung aku, tapi aku tok gelem. Ora ngono. Sing wibawa ora gelem entok-entok. Ora ngono kok iso. Todongane ana, todongane. Ya, Mas. Nah, todongane. Bersama ketoprak Sabta Mandala. Sampean. Dirasane enten. Hop. Ya, aku angen-angen ya. Kowe siap-siap. Ya. Mengko nek kono wis angen-angen kowe langsung teko. Bisa Sriuning. Eling-eling. Ya. Apa bisa aku sesandingan karo Bisa, Sriuning. Kosek. Aku ora pengen metu. Kene ben angen omong-omong dhisik, apa bisa ya aku sesandingan karo Kang Mas Wiratmaya? Kowe nek kene wis rampung kowe anggek muni bisa Sriuning ngono. Ya ya. Aktinge dipasne. Apa bisa aku sesandingan karo Kang Mas Wiratmaya? Ning alam donya iki ora ana wong liya ning atiku kejaba Kang Mas Wiratmaya. Yo, Wiratmaya. Ning endi to Kang Mas Wiratmaya? Kok gak teko-teko to ya? Mendah kene bungai rasa atiku. Wiratmaya! Payam. Bisa Yai. Ono. Kene lho marane. Balik ora konsen ae. Nek kene wis udara sapa bisa aku sandingan karo Wiratmaya? Kowe langsung metu bisa Sriuning. Eling-eling. Ya ya. Mendah kaya bungae rasa atiku. Lek bisa sesandingan karo Kang Mas Wiratmaya. Bisa Yai. Wiratmaya yo nyosor ae. Diajeng Sriuning. Kang Mas Wiratmaya. Diajeng Sriuning. Ora nyono ora ngira. Kok kelakon sesandingan karo Kang Mas Wiratmaya. Aku ketoke salah kamar gitu. Sakek bungae lho. Bungae ngageti Wiratmaya kok mosok. Lah apa enek Wiratmaya iku sing ayu, sing alus. Lek Wiratmayane kaya Pak Dalang ganteng lho Wiratmaya mripate becik, mosok blangkone mendelep kok sing apik. Ya kudu diterimani kowe iki ya padha. Gak kok malah genteni mondol iki piye to iki. Lakone Diajeng Sriuning. Tak sengaja teko. Wah, action sih. Ning papan kene. Aku lakon sowan ning Taman Kaputren Diajeng. Mula saka kuwi Diajeng. Wah, greget iki, greget.
Sri Uning tak sengaja teko ning papan kene. Men urip, pakeliramu men urip. Kira Kangenku tanpa upama mergo aku kapeng karo sliramu. Sing ngendongi Mas Yoyo wae. Ganggu wis. Mas sing apik Mas nggih. iya, ngambian kulino susu budaya. Ah nggih. Trotok terus. Sri Uning urung nyauri barang kok. Mas. Nah, iki lho rungokno kentongan kaya ngene iki. Aku tak malu belajar. Tak tok. Kang Mas Wiratmoyo. Diajeng Sri Uning. Kang Mas Wiratmoyo. Ngene lho, kentongane ngene iki. Oke, Pakde. Wah, telek. Mosok tumon Wiratmoyo karo Sri Uning kok terus woyo-woyo iki lho. Ben kaya lah apa kae lho. Weh, mboten tak seneng iki. Aku salah terus. Yo kleru kabeh to. Sing pas Piye to apa sing contone pas? piye sing Aku sing ngendongi. Tuk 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 tuk. Tuk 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 tuk. monggo Tuk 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 tuk. Kang Mas Wiratmoyo. Tuk tuk. Tuk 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 tuk. Tuk tuk tuk. Tuk tuk tuk. Tuk tuk. Ya. Keblak terus. Ngece Wiratmoyo kuwi ya. Basa ngendang ketoprak apa ora? Mayang koro iki tok. Kurang ajar. Madang Kara. Madang koro iki tolak ukur. Aja Madang ngisi koro. ingkang sinuwun Kang Mas Cahyo Kuntadi so Ibu Kesi. Ketoprak kaya ora toto. Val, no Val. No Val, Warai. tulung dolen kendangi. Eh. Kowe mbayari wae piye kok ngongkon, Sing apik. Apa ra isin karo Ndoyi? Iya. Ndoyi pengibot. Oke dadi pengedang sing. Diajeng Sri Uning anu niki gandrunge sak karep nggih. Karep kentongan nih aku tenanan lagi ora. Pelok. Diajeng Sri Uning. Kula wonten dawuh Kang. Tak sengaja teko ning Taman Kaputren kene mergo ana 5 perkara kang bakal tak aturke. Perkawis menapa menika Kang Mas? Ingkang sepisan ya kuwi maca Quran sak maknane. Dene kang kapindho wong kang soleh kumpulana, kang katelu surat Al-Baqarah. Kuwi tambah ati lho, ngawur. Piye wong padha pacangane Sing tenanan ngono lho. Rukun Bose Islam. pripun to, Mas? Aku kangen kelawan sliramu. Mosok lanang karo lanang kangen. Kuwi karo kae lho maksudnya. Karo kono. Karo kono. Mboten saged dong Mas, ndak duwe wong iki Mas. Lah wis pare-pare Gandrung, piye. gandrung. Pelok. Ben ono nuansa beda. Iki lho pelok iki lho Mas, pelok 6. Waduh ngerti 6 barang ae. Luroji. Iya. Kok ya apal. Roji ya. Pelok ya. Lagu ora pelok kok. Ora sing gone Anoman Obong. Anoman Obong niku lho Mas Asmara Dono ya. Ngono taritane. Piye? Gelem gelem. Duh, tibone I. Gelem kowe tak rabi. Nah, tibone I. Diajeng Sri Uning. Waton aja njaluk bondo. Sandang pangan golek dhewe. Lanang piye? Kok panas atiku. Aku ngeslot bandanono. Oh wedokan sobek aku ki ndek bojo kaya lutung. Aku turu kelonono. Yen kalah aja nesu.
Wiratmaya enggal bangka. Tapi lo gak gue to, Pak? Lah mosok kowe kaya ngono apa Kata-katamu Eh, yo balik menjatuhkan. itu. Ah, pelok kira sing bener. Diajeng Sriuning. Kula wonten dawuh Tak Kang Mas gandrung Wiratmaya. sing romantis ya. Inggih. Kersane Pak Hadi iso seneng penggali. Saged remen manahipun Saged Bapak Mas Hadi. Indronipun. Rukun Islam Karbawa apa? Kuwi bawa pepeling sing katresnan lho. sin. Si Jeman yo kena gade. Jeman apa nyidam sari yo kena. Bawane Sriuning lagune Sriuning. Urung tau dikepruk sinden apa kowe? Nano. Ayo. Sinebut pahlawan putri. Nah, ngono ya cocok. Diajeng. Wonten apa Kang Kula Mas? wonten dawuh Kang Mas. Apa pancen kowe tresno marang pun kakang? Sumpah lahir tuh musing batin aku tresno karo slirane lho Kang Mas. Aduh, wong ayune kaya ngono. Apa kena tak ugemi Najan toh sampeane gundul tapi tresnaku lahir tekan batin. kuwi tenan ya wong ayu. Iya Kang Mas, aku wis pasrah lilo mau apa-apano gelem. Oh iya. Mbok enggal diapakno ngono lho. Kang Mas, aduh iki lho, aduh. Sinebut pahlawan putri Sri Kuning Mustika Tuban. Mboten nyono, mboten ngira swanten panjenengan endah saestu lho Kang Mas. Apa kaya ngono diajeng? Inji. Jagat tepung gelang anggonipun Kakang Upadi wanita kang bisa gawe seneng atiku ora ana liya ya mung kowe wong ayu. Estu atur panjenengan menika Kang Mas. Apa ning atimu isih ana papan panggungan kanggo nandur ing katresnanku diajeng. Kebacut. Guyune iki sithik Sing entel. wibawa. Ngono. Truk Aduh ki apa to? Juk prangkung Bojonegoro bebelo Wiratmaya upama kowe kelakon dadi garwa aku kowe nyuwun apa diajeng Kula nyuwun ditumbaske mobil to Kang Mas. mobil Nggih. apa ya kelakon diajeng aku rene Tak ngebis umpamane kok ya aku rene ngebis bakon tuku mobil duwe sapa Wiratmaya sing sembodo. lha pripun upami jenengan Ayo. kowe cara Kang Mas Wiratmaya Kepiye, benjing wong ayu? lek bebrayan kula jenengan pundhutaken mobil nggih Kang Aja kok Mas. mung mobil, nadyan kowe njaluk mudune lintang lan rembulan tak rangkul kanggo kowe. wong Estu ayu. atur panjenengan menika Kang Mas. Ya ngono bungah. diajeng Sriuning Apa? ento kowe gelem dhawuh karo aku kowe nyuwun apa Mobil ambulan. tenanan to tenanan sing apik nyuwun apa Ya diajeng paling rambut turuti. tak turut nyuwun apa sih Gelak. nyuwun apa Ambulan ki mayit kowe kuwi tak. Ojo su to Gelak. kowe nyuwun apa sayang Tenan apa ora iki? tenan kowe nyuwun apa Kula nyuwun mobil Inggih, tenan Kang kuwi Mas. Inggih. yo gampang ben didukokno dalange diajeng ya iki mau gelem nukokno Kaya ngono. berkorban buat teman iku sah Pak Sah telek. Kula pengen dipundhukne daharan sing weca. dahar Ini, Mam. mangan Roti. Kuwi roti. iki lho Wis ora sah, ora sida, Gen ora mundhuk sida. ya? Wis ora sida. nyilek sik ya tak dukokno Wala wong lanang Kuwi kere. anakku lho kuwi. napa Anakku kuwi. alah putane jenengan Oh. wis kebeneran ya engko njaluk ijol pake ya Duh. Gak usah. ora Oh, barang apa colong kowe aja. gak seneng karo ambuku apa aku kurang wangi ngomong ngoto diajeng upama besok diajeng Kuwi jane uang apa Bacon. Aedis Aegypti ora. Ayo. Iki apa iki?
Ambune yo wangi. Terus Dok prangkung bojo negara bebelo Wiratmaya. Sabar usum akeh nyamuk ya Be ya. Wekasan Sri Huning gugur terus mongko mustikan ing bangsa Kula wonten dawuh Kang Mas Wiratmaya. tak kira nggon kandung kados marang siramu kaya wis bisa tampet ya Semanten ugi manah kawula Kang Mas. mula saka kowe ayo jejodohan terus ke apa dadi ketudangan Inggih Kang Mas. Sri Huning Mbak Lucy Brahmanit yen Otaryong Wanaraga Pren Srayana mustika tuban alakuh tresna sabya pati Mararaden Wiratmaya kamus prasadya aran banti
sembah nuwun. Kejawi menika live streaming YouTube Kuntadi Channel ugi dipun tayangaken wonten ing Ndoho TV. Ingkang kepareng nyimak menika Bapak Ki Mujianto ingkang ngersakaken kula tampar. Wih. Ugi sugeng dalu pilang kenceng monitor saking Pak Marsono Mbok Edian. Wah ya. Ki mbayarka. Nggih. Niki wau gubuk asmara, ayo. Sekalian. Nggih. Wes, alhamdulillah matur sembah nuwun. Ya nang bir. Ayo. Ben rada rame panggungnya kira rada kebak. Ayo, nggih. Nggih. Kalian Mbak Lucy, ayo. Duet nih. Bir kita niku made in Kediri, Mas nggih. Lah nggih niki tuan rumah. Tuan rumah. Piyayine Putra daerah. lentir kuning lah iki lek iki seleramu. Gak apa-apa mau sampean rabi karo Mbak Birgita ini malah memperbaiki keturunan anak-anakmu metu dadine ula weling. Lah kok iso? Lah Birgita putih sampean ireng. Zebra cross. Ora aku tak jujur. Ora macem-macem. Piye Bir, marem ya iso nyinden ning kabupatenmu dhewe. Nggih, sakderengipun kenalan riyen nggih Pak kula, Nggih, Pak. nggih, nggih. Sugeng dalu Bapak Ibu, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Derek pitepangan Bapak Ibu, kula Birgita Ayu. Kula niku aslinipun nggih Kabupaten Kediri. Daerah ngendi, Nduk? Kecamatan Semen, Pak. Desane Kedak. Kedak. Nggih, asine. Karo semampir ngendi? Ya rada 10 kilo lah, Pak. Wah 10 kilo. Sampeyan sing apal semampir tok to, Pak? Lah iya, Pak. Aku ndembene nate dipun timbali kalian anggota Dewan Kota Kediri Nggih. sause wi lokalisasi ditutup Nggih. terus akhirnya wahyangan teng mriku. Wah, hebat luar biasa. Mula kula apal. Nggih. Kediri wis ora ono kompleks saiki. Di sini pun sudah bersih. Betul. Yang namanya pekat penyakit masyarakat. Kompleks wis ora ono. Alhamdulillah. Mergo saiki zamane online. Oh malah saya cetha iki. Lek genduk winong menika saking Tulungagung. Wah, Ponakan niki. kula niki nggih. Wah, Alhamdulillah nembe seminggu kepungkur Cak TB Dalem. kali Mas Gandul menika bar meraih juara 1 lomba sindenan tingkat nasional. Wah, luar biasa. Dengan hadiah uang tunai 750. Wah, Bener. Niki calon penerusnya Bu Kesi, Pak nggih. oh nggih. Wah, bagus. Sami niku Mas TB winane nggih badhe menggondol tingkat Kabupaten Tuban. Apa? Menyanyi. Tiap pesertane 10 ya, Be ya. 10 tapi sing Juara songo- 1. sing songo bisu. Lah ya. Oke bisu toh. Ayak menang. Madang karai pilihan. Bawa dhisik wiwit saka nduk winong, iki nang. Ayo, bocong nang. Ayo. Bocong-bocong. Tendak wae kok. Nyingkar nyingkur. Ugi kula aturaken Pak Waris Sugiono saking Surabaya sembah nuwun lan ugi para penonton ingkang rumiyin pernah menikmati jaya-jayanya Ki Sukron Suwondo. Ya, nggih. Terus Wiwitane nyingkar nyingkur. Bocah ayu suarane apik, dedeke apik. Terus kowe pengen duwe bojo kaya ngene iki. Alah, aku Heeh. alah sorry ora, Mbak. Lah, piye toh ora normal berarti pean? Ora aku nek dikek iki moh. terus Kenapa? Sumpah, tapi nek dipaksa gelem. Alah. Amin. Oper bagus. Lingsam yen kemutan. Piye Mas Andi? Suarane Mbak Birgita. Menawi bir kita ugi nate nderek anu lomba. Bener takon Iya, iki Mas. Kok nate nderek lomba? Iya, Mas. Lomba apa, Nduk? Juara 1 renang aku, Mas. Tenan. Hubungannya apa penyanyi kok karo renang lho? Loh, renang ki mengolah pernafasan Oh no. iya bener. Pernapasan perut jadi ya. Bojomu kan ya tau melu lomba renang. Lomba ora bojoku riyen anu Pak lomba elek-elek tahu menang anu melok lomba Melayu untuk TV, Pak. Alhamdulillah. Elok lho kuwi hadiah Nggih. TV ngono maksudnya. Nggih, Ora lomba siji. Melayu untuk TV. Jam piro kuwi?
Jam 12 bengi, Pak. Pesertane 3. Sopo ae? Bojoku, polisi karo sing TV. Wah, sik to. Kok modele bojomu kaya maling to? Maling ora kecekel kok maling. Nek kecekel maling bojoku ora kecekel. Lho tapi doyak polisi iki, Be. Lho, tapi kan untuk TV. Alah, Jenengan pesen pirang in mangke kula pesen. Ngomong. Maling kok bangga ya lho rumah sakit. Ya salah ringkas piye. Lelampahan Mbak Lucy yang nutup. Tresna tulus nadyan nengku bekas Matur sembah nuwun, monggo lajeng kemawon gubuk asmara dados. Wis akrab kita ya. Cak nang balas dendam ra iso kowe karo aku ya. Catatan sajrone
Ayo Duk, sebelah nih Duk, sebelah nih Duk. Tepuk tangan para lenggah untuk Mbak Winong Nawang sing asli Tulungagung. Istimewa jaranane hebat. Wis mesti iso njoget jaranan ente rewe. Nggih. Jaranan ini sepenting apane Mas TB? Jaranan ini sepenting apane? Oh, jaran penting yo gerake to Mas, jikune itu. Nek jenengan sepenting apane? Ya jarane kuwi wong jenenge jaranan. Lah jaranan sing penting apane? Katoke. Lah kok penari jaranan ra katok anak lucu. Sepenting nganggo katok. Oh ya nek gawe sarung ra iso ya. Ya sing penting kolore ngangge kathok tanpa kolor ya ceblok terus. Kuwi. Lah sing penting napa? Kolore. Yo kaine. Lho, lah kolor tok nyerano kaine opraisis. Oh ijek ae lho rumah aku. Alhamdulillah matur sembah nuwun. Nggih, nggih. Matur nuwun dumateng Mas TB kalian Mas Gandul nggih. Mas Gandul, parang nyengkuyung dumateng kula. Saestu. Tetep ngaturaken selamat sukses kagem Bapak Hadi Setiawan beserta jajarannya tetap barokah dan amanah. Sumrambahipun dumateng sedaya para warga masyarakat ing laladan Lamong mriki Mbadas, mugi-mugi tansah pikantuk pengasih saking Gusti, anggenipun nyambut damel dipun paringi gangsar lan lancar. Amin. Bekerja adalah ibadah, ewadene rezeki adalah jatah. Semoga seluruh warga masyarakat Lamong antuk barokah. Amin. Lampanipun wahyu katentreman mugi-mugi kena kanggo kaca brenggala tumraping sedaya para warga. Amin, amin.